Kula tak cerita kitab Babat Tanah Jawa, nggih. Nah, Tanah Jawa niki nek dipitung bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa Londo, bangsa Jepang, wis bangsa-bangsa sak donya. Kira-kira sing luwih dhisik mlebu tanah Jawa niku sing pundi, Pak? Nek ten ngriki wis diarani wong Jawa. Teko Arab, teko Cina, teko Londo, teko Jepang, teko negara-negara liya, sing luwih dhisik nang tanah Jawa niki sing pundi, Pak? Nah, sing luwih dhisik niku wong Arab. Merga panjenengan sedaya mboten kelangan lacak lan mboten iso nutupi barang sing wis kelakon. Sapa sing babat tanah Jawa? Sinten, Pak? Lho lah nggih, wis apal, Syekh Subakir. Syekh Subakir niku tiyang Arab, Pak. Syekh Subakir niku namine Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubro bin Sayyid Zainal Abidin bin Sayyid Husain, tapi dede kula lho, ngoten lho, ngeten nggih ya, bin Sayyidatina Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi malih jelas sing babat tanah Jawa niku putune Kanjeng Nabi. Mulane kala wau dipun dawuhaken kalih sadatinal kiram Rama Kiai Zainal Wasat kala wau, bilih teng tanah Jawa niki paling kathah anak putune Kanjeng Nabi. Sedengoten kampung mriki nggih kathah, tapi cuma mboten iso ngurus silsilahe. Nek jare bapak biyen niku, nek ditakoni silsilah, jawabe, "Lapo sih, Nak, silsilah diurus? Jagung iku ya disawurno bareng karo pari, tetep gak gelem cukul pari, mesti tetep cukul jagung." Niku tok nek bapak niku nek gawe pedoman. Jadi mulane panggon ndi ae, nek ancene dederan jagung mesti cukul jagung lho, ngaten. Ah, Syekh Subakir jenenge Sayyid Muhammad Al-Bakir. Syekh Subakir niku teng tanah Jawa niku wakilan namung ping 3. Ping sekawan niku pun terakhir. Mulane pesareane Sayyid Muhammad Al-Bakir niku mboten teng tanah Jawa, nggih niku ten kene tanah Yaman Selatan, daerah Hadrat Maut sing diarani daerah Hadrami. Mulane nek nggo tanah Jawa niki kok ate ana wong ngarani ya iki pesareane Syekh Subakir, sanes. Paling-paling niku kuburane Cak Bakir lho, ngaten lho, ngaten. Para rawuh sedaya ingkang minulya, tanah Jawa sadurunge dinggoni menungso termasuk tanah sing angker, wingit, sangar, sampai diarani jalma mara jalma mati, malah disebut nogung lewang lewung. Monggo diji nggih niki nggih, wong-wong Jawa mungkin cekne genah lho, ngaten. Lah sapa sing ngenggoni tanah Jawa? Sing ngenggoni tanah Jawa niku anak putune jin pri prayangan sing ten ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Para rawuh ingkang minulya, Sayyid Muhammad Al-Bakir dateng tanah Jawa. Tanah Jawa sik suwung dinggoni jin pri prayangan. Nyingkrihno jin priprayangan niku nek cara sakniki mboten ampuh, pedukunane geblak dhewe musuh jin. Nggih. Lah, jin sak tanah Jawa nggih iwuh carane nyingkrihno niku direwangi tapa brata rumiyin ten gene Gunung Tidar. Lajeng akhire jin priprayangan saged dikalahaken kalih Sayyid Muhammad Al-Baqir. Cek ringkes mawon niki padha mlayu nanggone pesisir Segara Kidul. Akhirnya Sayyid Muhammad Al-Baqir saged kepanggih kalih Noyo Genggong. Jarene Noyo Genggong ngendika ngeten, "Sayyid." Lho, nek nyeluk nggih Sayyid niku. "Enten apa, Yang? Anak putu kula sami mlajeng dhateng Segara Kidul." "Nggih, Yang, kula dhateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Dadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihi salam. Nggih termasuk kula kali panjenengan niki. Dadi ruwet rentenge jagat, ngatur maju mundure jagat niku kula kali panjenengan, mergo anak putune Nabi Adam alaihi salam. Titik. "Nggih pun nek ngeten, Sayyid, kula namung matur. Mungkin tanah Jawa niki senajan jin priprayangan sampun sami dhateng pesisir kidul, putra wayah panjenengan boten bakal mampu lan boten bakal kerasan manggen teng tanah Jawa." "Lah kok ngoten, Mbah?" "Monggo dipirsani ingkang saestu. Napa sebabe tanah Jawa sisi lor mboten tape enten udan, mboten tape enten toya, tapi nek tanah Jawa sisi kidul malah kathah banjir?" Sayyid Muhammad Al-Baqir dipun tangleti napa sebabe? Jawabe, wallahu a'lam. Ngeten, Sayyid Muhammad Al-Baqir, tanah Jawa sisih kidul niku oleh banjir kathah toya, sisih ler kirangan toya, niku sebabe namung gampil, bentuke tanah Jawa niki miring ngidul. Lah, niki anak putu saged kerasan, tapi monggo dipun upayakaken yok nopo carane tanah Jawa niki syukur bagi nek saged miring ngaler, sak mboten-mboten niku sami antarane ler kali kidul. Abot sanggane. Nggih, nek tempeh diringno gampang. Lah, wong jagat jarene miring ngidul. Mulane jarene Naya Genggong, kapan ana tanah bentuke miring ngidul masih dibangun apik kaya apa tetep sangar, gak tapek kerasan dinggoni. Mulane jenengan sedaya nek gadah tanah kok miring ngidul, ayo diuruk. Nek aras-arasen nguruk, ayo nang didol ae. Ora rawus Kang ngene ya. Areng ngoten Sayyid Muhammad Al-Baqir wangsul datang Madinah. Lho, pados petilasan, datang Raudhah, sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu sowan langsung didhawuhi, "Wis bali, oh, wis ana sing nata dhewe tanah Jawa." Sapa? Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah dzabifat lillah. Dadi fadhole Allah, tanah Jawa bentuke wis rata. Bareng pun rata, Naya Genggong cerita, "Sayyid." "Enten apa, Eyang?" "Niki dados titik perjanjian. Selagi tanah Jawa niki tasih bentuke rata, Wong Jawa ijek akeh sing kerasan, tapi nek wis tanah Jawa niki miring ngidul, gelem mboten gelem wong Jawa akeh sing kudu nyingkrih teko tanah Jawa. Saniki pun kathah napa mboten? Mpun kudu nang Jepang, nang Brunei lah ngoten nggih, nang Saudi, nang pundi-pundi. Tak ira ya wis miring ngidul, tak ira iki. Para rawuh sedaya ingkang minulya, monggo badean kula kali panjenengan, kira-kira niki pun miring ngidul napa dereng? Sakniki sawangan ngoten mawon nggih. Sawangan niki nek didelok sawangan tanah Jawa niki jelas wis miring ngidul. Napa sebabe? Tahun pinten Gunung Kelut jeblos nggih? Gunung Kelut jeblos, lahar niku mutahe ngalor ngetan. Diperkirakan Mojokerto bakal kena lahar sisan. Cuma lha ngaten lho, lahar niku kok aneh. Pas kula ngaos cedhek Gunung Kelut niku diceritani kali para kiai ten mriku, sedaya pun sami kuatir, Gus, koyok-koyok lahar niku numplek ten gene pondok pesantren ngriki. Tapi kenyataane fadhole Allah kok mboten ngoten. Lah kok lahar niku playune ngalor ngetan, dadose kok malih ngilen. Ngilen pun dugi kilen niki kok munggah gunung. Lah mangkane lahar niku banyu panas. Lah ya wong ana sing ledok kok munggah gunung iku lak banyu gendeng jenenge lho, ngoten lho. Nen anane munggah gunung niku nuduhno nek tanah Jawa wis miring ngidul. Bareng tekok gunung kidule gunung, jalan raya disasak kali lahar niku ical, toya langsung dateng segara kidul. Para rawuh ingkang minulya, niki nuduhno nek wis tanah Jawa miring ngidul. Para rawuh saya ingkang minulya, kula terusaken. Lah tanah Jawa niki asale miring ngidul. Bareng pun ketinggal rata, Syekh Subakir sowan malih dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, tanah Jawa iku kudu kok pasang tumbal, dadi faslun bibabil tumbal ngoten mawon. Napa sing didamel numbali tanah Jawa? Sisih lor iku tumbal ana kabeh. Sing digawe tumbal niku dede Quran, sing digawe tumbal niku dede watu, sing digawe tumbal niku dede tulisan, tapi sing digawe tumbal menungso nggih niku putra wayahe Kanjeng Nabi. Mulane para sayyid, para habaib, para wali sampai wali songo niku kewabeh ten pesisir lor. Mboten enten sing rada ngidul niku, mboten enten. Mboten enten, sampeyan goleki. Ngoten. Habaib sing kathah sisir ler sak pengetan niku ngoten tumbale tanah Jawa, supaya tanah Jawa niki gak kesusu miring ngidul. Lah tumbal niku diarani jimat, iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek dijarno wis gak diopeni, tumbal niku sampai ambles, sampai adoh. Gelem gak gelem tanah Jawa miring ngidul. Untung iji anak putu niki akeh sing ziarah dateng wali songo, ngoten lho. Dadi niku tumbal. Tapi kadang-kadang ana wong ditakoni wong jawabe banyol. Apa sih sebabe wali songo kok nggo pinggir lor? Iya, mergo iku bisnis. Ngawur ae, tipe bisnis ae ngoten. Para rawuh sedaya ingkang minulya, niki sing kula aturaken masalah bab tanah Jawa sing luwih dhisik bangsa Jawa niki nggih niku teko negara Arab. Anampun teko liya-liya niku pancene.